ngibarate wong kethok-kethok pringaja kok pilih sing lempeng sing bengkong akeh socane terjangen. Aduh barang Bedawa cedhak saut kiri kaki serampat hilang nyawamu kowe Gus. mangarah mamrek manglawan narapora saksa
ya krura gut-guten amemuter kunto moksala candra asa Bonadalah Om titi yuang pelut remas pati raja dewaku mandek-mandek tak takoni yole-yone yogus ngaku sapa jeneng ngendi omah ngendi ngaku buta ngendi dongkolan pracika takoni durung bloko njunjung dongkolan pracika si keparat dongko papane yaksa pracika araning buta nadyan pucuku buta dudu buta berdua ora mletek saka kayu watu dene kowe takon lawan jenengku dadi apa lo Sangkirna Jangki kowe sapa Gus satriya pamat ing Plangkawati ya kuwi aku Raden Abimanyu Yangka Wijaya semedya lumaku manyang endi ngetutke kedheping netra jangkaing suku krentek ngati ora kena wacut alas kene tak wingit ora ana gawar kentengang minangka pepalang ndas buta pati dibobok minangka pertanda lamun ora sumingkir gedhe-gedhene ngubet wentis lakon tak pagas curiga nganggo pusakaku kelakon sirna margalayu apa kabar apa Buta Pandhawa tata dadi Wisaya Indri yaksa sara maruta cara kaya manuk bancakan kopak kapita kaya buntute lopet angin urang waspada tibane Kyai Slebrak gilang-gilang pantamu ki Gus
iki. Bajakalan kalung usus taleweran mangan daging palem-palem sarwi mondong limput sarwi mondong limpo paman ladal Raruh Gusti Tetes ngerti-ngerti ruangku wis dadi layatan satriyu ngibarate wong kethok-kethok pringaja kok pilih sing lempeng sing bengkong akeh socane terjangan adoh barang Bedawa cedak saut kiri kaki sampat hilang nyawamu wengos
mentang gendewa debya kasih
banjur esuk sumilak wadana kengis pengasatining kusuma memayu waloyeng nagri kraitanen dimen ngrado ing Pak yen ora kleru kang dadi pamawasku ya iki ingkang sinebut Mandira Kresna ingkang mapan ana ing Gunung Kailasa. Manut kabar sing ndak tampa papan iki bisa nyembadani sing reksa utawa sing nunggu ning Mandira Kresna iki bisa minyat. Minangkane apa wae kang dadi panjaluke titah. Nadyan to kudu nganggo pitukon. Sinten kemawon ingkang mbau reksa wonten ing sangandhaping waringin cemeng menika kula penantiwati ingkang sowan kula nyuwun sugih, kula nyuwun grembyang, kula nyuwun dados tiyang ingkang pinten dalu nungkuk Branawarta. Roprok wonten sak ngandhaping Mandira Kresna hanenggih Sang Dewi Antiwati nyuwun dumateng sinten kemawon Gandharwa ingkang nunggu wonten ing kono. Nangis sesengrukan nyuwun supados pinaringan kesugihan sing kliwat ukur numpuk bondo kencah kamukten gateng paribasan nganggo mutiara. Mangkono ora kaya wewujudan ingkang gegirisi wujuding Gandharwa ingkang rikmane abang branang mawa prabawa geni ingkang galyah-galyah manggi Sang Antiwati. Gusti, paduka sesembahan kula, Tuhan kula. Kula nyuwun sugih. Kula nyuwun grembyang. Kula nyuwun rinten dalu tansah keceh brana wices. Antiwati, aku gak bakal ngabulake kabeh panjalukmu. Inggih matur nuwun paduka Tuhan kula. Ya. Nanging kowe perlu ngerti. Yen kowe kepengin sugih sak dek sak nyet iki kowe bisa dadi wong sugih. Ning wong sing golek pesugihan kaya kowe iki sugih landang utawa narik rezekine anak putumu besok. Kowe kelakon dina iki sugih ning aja kaget lamun to anak putumu delak-delak keserakat uripe mergo jatahe rezeki wis tok jaluk Antiwati. Aku lho
mlarat putu kula mboten duwe mboten napa-napa sing penting kula sugih. Sing penting kula sugih saged pamer dumateng kanca-kanca wonten arisan. Yen kowe tak weruhi pas wujude bondo emas sing gedene sak gunung, yen kowe ora blereng mripatmu emas sing gedene sak gunung mengko gendongen gon mulih. Ucap datang kedhep sang Antiwati mulat mewujudan mutiara emas ingkang mebyar blerengi mripat. Keder jantunge bro punang riwe kaya dineres. Mripate ora kuat sulap nyawang kahanane emas ingkang gedene kliwat ukur. Dawah plak Kapidara. Wah, gak apa to? Tandya kala Pandhawa Byaga mulung mangung siring sata Kurawa gambah ing Antiwati kebangetan anggenmu mendem karo kesugihan edan karo Brana Picit. Ndok rewangi kowe munggah ana gunung Kailasa, kowe nyembah sing kudune ora ndok sembah. Mongko sing ndok tindakake kowe nyiwakake panembah karo pangeran banjur nyembah sak liyane Gusti. Kuwi dosa sing ora bakal antuk pangapura Antiwati elinga. Kowe mulya kowe tobat. Yata laruta saking Buddha guru kula yen tanamutusa sang Sri ing Wiladara ndak rewangi munggah ana ing gunung Kailasa. Ripalungguhan iki wis bisa nemokake Mandira Kresna utawa ringen ingkang ulesi ireng. Wah gedene semene njur anggenku mbedol wae kepiye apa meneh kudu tak gawa mring negara Ndarawati tak tancepake ana ing alun-alun. Yo pancen kaya mengkene abot sanggane wong arep dadi ratu ana ing Ndarawati. Kekuatanku sak anane tak tumplake nggih mbedol Mandira Kresna iki.
saya katriya Triasmara marang risang katirate rateh ratu ratune wong Cakra kembang jaya kusuma asih mring kula kok tindak minggah wonten marga Kailasa apa pancen bakal bedhel Mandira Kresna diboyong marang alun-alun Dwarawati men Samba bisa dadi ratu beda tujuane Haknyonowati nadyan aku munggah mrene ning ora ana tekadku bakal mboyong wujute Mandira Kresna iki nanging papan iki papan sing wingit papan iki papan sing duwe daya kekuatan ngidap-ngidapi banjur keparenge piye aku kepengin anggenku sambung tresna kelawan kowe disekseni karo para makhluk-makhluk ingkang mapan ana ing kene tegese ayo nyuntak katresnan ngesok dirayana sak ngisore Mandira Kresna iki men iki dadi sejarah gedhe tancepe katresnane Samba marang Haknyonowati ngerti karo kautaman iki calone papan kanggo nurunake nurbuating Gusti parandene kowe wani berbuat tidak senonoh mandya ucapku Samba matimu besok dadi pengewan-ewan dijijuing kandamu Kapuk aduh paman bapak ngecengkrimanku mongko semalono disuduh wong manto kademang lapine abang lan umur yen wis katulung sekolah gawe lamun durung katra senenge kembang terasa lamun busana ranyata tantu jiwa bisa selai nyata kabar ingkang kula tampi wonten ing pucuking Kailasa mriki sak ngandhaping Mandira Kresna mriki duwe daya luwih ning kari menungsane iso gagapi napa mboten yen ora iso gagapi tan wurunga malah dikleru gunakake niku tegese malah nggih golek pesugihan kathah lho teng mriki niku sinden sing golek penglarisan karo piye carane wong nyawang anane seneng goleke nggih teng mriki niki nggih
dalang sing kepengin laris mbares awake bareng laris tenan awake ora kuat niku enten teng mriki niki. Wonge ya neng kene wonge. Karile nggunake pripun? Ngoten. Nggih. Tegese kepiye? Niki Mandira Kresna duwe perbawa semune yen sampeyan tumanggap lan kandel kang dadi iman sampeyan, calone sampeyan dadi pikantuk nur buating Gusti. Aja nganti malah entuk nur handayanine Gusti. Ampun nganti. Iya Kiai. Nggih mang pasrah sumarah, mang sumendhe teng mriki kalih meminta ndongake wong tuamu ya. Ndongake wong tuamu Ndarawarjuna men kalih saka bebaya kalih ampun nganti keri mangkirim donga dumateng Wak Amundarawati nggih Gus. Padha pangandikane Ki Badranaya nenggih Sang Angka Wijaya. Sadakep saluku tunggal nutupi baban hawa sanga tingkem kang netra. Kaya mati jroning urip jroning pati liyep layape ngaluyut pindha pecating supena. Sumusuping rasa jatine Sang Abimanyu nyambung rasa mring Gusti ingkang Maha Kuwasa. Kirim donga mring ingkang Rama Sang Arjuna miwah Nata Agung Ndarawati Sri Bathara Kresna. Gedhene panembah peninging pangibadah kandeling pangesti weh prabawa horeg angin lesus kaya pinusus nampek pernganggane Sang Angka Wijaya. Galia Gandharwa Putih ngajar mring Sang Bagus. Nyoler Prabata abang kawula agar kowe kondrange satriya gelarmu wae prajurit Wiratama parandene mulur kungker kaya cacing ora bejaji Abimanyu. Ayo tanding ana aku Gandharwa sing pawreksa ana ing Mandira Kresna kene sing gedhe pangapuramu. Sumrape Abimanyu ngalahke wong liya kuwi luwih gampang tinimbang ngalahke nepsune dhewe. Lan aku temeka ana ing kene iki butuhku ora golek musuh nanging anyadang sarta anyadem kanugrahaning Gusti. Yen pancen anggonku temeka ning kene gawe runti ing penggalihmu, aku lila aku patenana mergo aku dayoh sing ora ngerti tata krama aku sampurnakno aku patenana.
ritu mawur mangawur-awur rahan tengaraning surit wis ndak tintingi, wis ndak itung, wis ndak saring. Saka pira wae satriya ratu ingkang munggah ana ing Kelasa. Ya mung kowe ingkang darbe pambekan utama, gedhe kawicaksanan lan rasa welas asihmu marang pepadaning urip klebu marang Gandharwa. Ndak kira pamilihku ya ora bakal kleru Raden Abimanyu. Jemparing Kyai Asih Prana iki tampanana. Lan sawangen sing ana gumantung ning Mandira Kresna kae jenenge woh arane woh Jati Wasisa. Yen kowe kuat ngangkat jemparing lan uga kowe nglepasake pener bisa dadi srana njigloke woh Jati Wasisa, mbok menawa kowe bakal nemu bejo Raden. Grobala kang tumingel acampuh samya madali ler satet wiladeng kota dahyanggung manguncang niti ucap Sangangka Wijaya amegeng napas panupus nadyanto glandang wujute gendhewa ingkang pinapanake wujute jemparing Kyai Asih Prana parandene den sebul mawi donga pangesti kebat kaya kilat kesit kaya katip jemparing Asih Prana ngenani wujuding woh Jati Wasisa ingkang yektine woh Jati Wasisa wahyune kraton utawa wahyune Kanarendran wahyu wujude woh manjing pring Sangangka Wijaya Mandira Kresna babar Natandrawati Sri Bathara Kresna jemparing Asih Prana babar Sang Dananjaya.
Bata kowe wasis Bata kowe wis janji pamalo iki janji sunat slawe bata kowe apa pitik rasin bata kowe apa bata kowe nanti aku kandang di situ anakku nggih Abimanyu banget panarimaku jeneng sira kang wis ngruwat anggenku netepi jejiban ingkang dadi mandira Kresna utawa ringin ireng iki mau punwa kok nggih lah lajeng ingkang dados Brahala Putih kala wau sinten ingkang dadi Brahala Putih ora ana liya kejaba Jemparing Kyai Kesawa ingkang mapan ana ing Rikma Kyai Semar lajeng ingkang dados wujudipun panah asih prana kala wau ora ana liya kejaba aku Kakang Badranaya samengko woh Jati Wasesa ingkang pengawak Wahyu Kanarendran wis tunggal jiwa kelawan kulup Abimanyu ning sampeyan ampun seneng lho niki kula sampun saged nitik lan nekseni kaya apa anake Ratu Ndarawati bareng kondange bapake mati utawa moksa anak-anak sampeyan dorayan warisan niki wau nggih mongko sampeyan niku socaning rat oboring jagat titi sing Bathara Wirbenu Wisnu parandene kok anake do kami bandan kaya ngono do edan karo kelungguhan kaya ngono kuwi mbok menawa sampeyan perlu nuwun sewu sinau aja mung ngopeni karo wong akeh aja ngopeni momong kalih para Pandhawa lan jagat sak isine kala mangsa anak sampeyan ya kudu antuk kawigaten anak sing duwe patrap kaya ngono kuwi dudu klerune Boma Samba ning klerune wong tuwa piyanggene ndidik kaliyan anak sampeyan ya Kyai matur nuwun kowe ngelikake kelawan aku ya wis tak budidayane muga-muga becik dadine nggih matur nuwun Ndara Abimanyu sampun pikantuk wahyu woh Jati Wasesa Jati Wasesa menika tegesipun sejatine kepinteran anggone Masesa dumateng hawa nafsunipun piyambak ingkang kados sampun nang tindake kala wau mboten kenggo nadyanto diajar kalian wujudipun Gandharwa nanging tetep meleng lan pangestine bisa wening anggene pasrah sumarah wonten purbane Hyang Agung kanthi mandhaping wahyu Jati Wasesa wahyune kraton mugi-mugi anyrambahe dumateng keluarga ageng ingkang lenggah wonten ing dusun Kerandon Geneng Sari Palakarta Sukoharjo wiwit saking perangkat ngantos masyarakat para pinisepuh adisepuh kyai alim ulama lan sedaya para kawula tansah jinangkung dening kamulyan pikantuk wujuding wahyune kamulyan ingkang andadosaken ing mriki murah sandang pangan dene kula Semar ingkang ayahi wajib ngrumaosi kathah ing reh kalepatanipun mila nyuwun gonge samudra pangaksami sak bejo-bejane sing lali sih bejo sing eling lan waspada monggo meminta dumateng Hyang Agung mugi-mugi ing donya tansah manggih hayu-hayu lan rahayu Gus